Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi setengah siang teman-teman. Jumpa lagi dengan Mas Anto Blitar. Ini saya berada di rumahnya Mas Sutekno dan Mbak Rose Channel, dan di samping saya ada Mbak Kem. Nah, terus di samping saya sebelah sini ada istri, dan di sana ada Mbak Rose dan Pak Sutek. Nah, iki mang wis dikene kopi karo teh, sugane gudang, lewegi. Godi. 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 Enggak, godi. Ya sampe mantep. Nah. Godi. Oke, iki lho Mbak Rose aktif dalam per-YouTube-an eh. Pak Sute iki wis sembuh. Kasih tengok aja. Nah, kerju capek ya pengawangan. Ini vakum dulu lah kalau saya masih aktif, alhamdulillah. Ini kayak ini senut-senut. Senut-senut. Mangan jangan kelor. Bermangan jangan hidrang. Wah, asam urat ya. Asam urat ya berarti. Aku enggak panik hidrang. Ini bermangan iki. Moro. Mangan enggak kroso. Bermangan metu diru rene. Asam murat wi. Kata-kata nang ngomong bae. Pamane aku ya mencegah. Asam murat biasanya anak nganune obate dhewe. Lek pas aku nang ndruneke obate nganu kaya ana sing warna kuning terus abang Lopi. Karo Lopi. Ijo. Lopi. Kuning, abang, ijo. Ireng ya? Ora ana. Aku kuwi tuku enek ireng ya. Oh, wis paket. Paket. Murah tapi 5000 telu. 5000 telu. Telung anu, berarti telung setel. Ngono ya. Nah, oke lur. Ki aku tak mlaku-mlaku dhisik tak dudohi panenane. Pak Sutek dan Mbak Ros. Nah, iki. Iki lagi ngobrol-ngobrol di sana. Iki panenane jagung. Wah. Lumayan lumayan banyak iki, teman-teman. Alhamdulillah. Iki. Mbaon ya. Iku berarti harus diselip blas. Oh. Iki belum diselip sama sekali, teman-teman. Karena lek ngupas, lek ngupas juga belum mari, lek ngoncek. Nah, iki. Isik enek ratusan karung iki sing urung dioncek. Nah. Nah, iki enak ratusan karung sing urung diucai mergane nergalan barang sik urung mari. Lek unduh. Lah iki mau Pak Tek juga ngoncek ning kene. Iki, nah iki saiki pun Pak Tek jarang upload iki apa teman-teman? Saiki duwe sapi. Iki penggane ngarit. Iki sapi ini iki enak telu. Iki siji, loro, telu. Nah, iki teman-teman. Nah, iki. Iki jagunge ya. Saya enak sing kobote ijo bareng iki. Mergane kan ya faktor cuaca, teman-teman. Cuaca ini kan ndak menentu kae. Mungkin nek nanti juga enggak bareng ya. Dadi jek enak sing sik sebagai rotok teles-teles kobote. Kayak abrandur anu bareng, kelapa bareng ya. Duwe cikal. Terus iki kemangi. Enak kemangi bareng lho uangmu gini Pak Rus. Terus lomboknya bareng rekas wah. Oke. Lombok. Oke. Enggak. Es krim. Es krim, es lilin. Es coklat. Es coklat. Nah ya. Hehehehe
Lah kok kidel? Sumbasne susu langsung loro. Nesu. Nesu ora kene. Susune gedhi kok pentek iki kok. Eh? Gini aku cili sak mini om yang guran yo, tidak masuk berarti tak anggo nopi ya? Salah telu, eh? Telu, lah jo, kita mini kita dekan? Sak mini sak dekan pel, tapi mau mesti tak sak, tidak ada. Mau virus jadi ini ngelak main oh. Oh, apa topi? Buduan, dun, tuh tiara lagi com. Tiara com. Gak dicom? Digadu, sampai tak digadu. Hmm. Bonekane pink, bajune merah, bedanya merah. Wes. Cocok pisan. Cocok, wes. Sekolah ulamane es krim. Karo guyu. Heeh. Karo guyu yo, Han. Eh. Pi, sangmu sekolah apa, Pi? Sangune apa? Sangune es krim. Sore sekolah? Heeh. Sangune piro sekolah? 1000. Sangune sok dhuwit apa es krim? Duwe. Eh? Sangune iki tak. Iya. Mosok jenjang. Eh? Dadal piro kri? Eh, apa? Ta. Wayahe sekolah pinter malah jajan ae. Enggak usah sangu ya. Pas sekolah. Engko karo nggonku ya. Sampeyan ngono menu pucet. Elok gede. Nggih. Piye? Tak tawe susu. Nggih, gede. Sopo nyawi kok piye nyawi? Engko gak ngelak tering kok? Tak terne. Eh, engko tak terne. Sore, tak terne. Ya. Apa tak terne sesuk isuk? Ku turukana. Ya. Juga apa nih ki? Lho. Juga apa nih ki? Anu lo pedot to kok? Eh, pedot. Pedot. Serambune pedot. Eh, ada tengko. Awas nih nganu. Enggak usah, tak ambene. Heeh. Tak ambene. Bene ra apa-apa juga ambene. Tung. Ayo pi. Ku nanti. Loh. Lah apa tak uwon kok digondelek. Eh. Lu buka kamar. Kamar wong. Lho, ganti.
susune ndi? Aku won lho susune. Lho. Asal enggak oleh enggak, Pak Ponggo. Tak joli es krim. Mak Dut. Bu Dut. Ya. Njur Bu Dut. Napi tul? Cantik. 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 Resik videone tak akhiri dulu. Terima kasih banyak sudah dukung Mas Anto, dan jangan lupa didukung juga Mbak Rose Channel. Jangan lupa ditonton, di like dan di komen dan di subscribe. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.